Bapak Sukti, Bapak Budi, Bapak Riswanti selaku Dewan Guru Alumni SMP PGRI 8 Kemiri tahun 94. Sedaya ingkang kula hormati ugi ingkang kula berseni. Wonten ngasanipun dumateng Bapak Ketua Alumni niki Bapak Tejo ingkang kula hormati. Wonten ngasanipun dumateng sagunging para rawuh pertamu undangan kakung Miwa Putri ingkang boten saged kepal asma kalinipun setunggal bapak setunggal sedaya ingkang kula hormati ingkang insyaallah dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Minangka perwakilan yang atur monggo kula dherekaken kangge sareng-sareng lahiraken rah puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing kesempatan menika kula dalem panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing angkringan kuliner Bapak Kuat ing mriki ingkang insyaallah sedaya kanthi pinaringan wilujeng boten manggih. Reuni alumni SMP PGRI tahun 1994 dan di angkringan kuliner Pepek Renak Pak Kuat. Nuwun sewu dumateng saking para rawuh ing wekdal sampun sabda siang pamiyo acara ingkang badhe kula wiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.